aku sik mandek ora apa-apa. Tapi sama Uri. Kowe nek kowe aja mandek, nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Woi, kurang ajar. Ya tergantung api elek-elek nyanyi kok. Ya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyike. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggone semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Ah iya, lagi tengok kene Mas Gubya. Dadak benake sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Eh, gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Ah, kok apik ora apik mesti mung 20. Ora wis ya, iki 20 iki kek wondo wae nyontone. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Ya tetep ireng kowe. Iya. Ya wis kae. Wis 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Mayan 50. Nah iya. Angge bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane ngono. Ya nek komplit 200. Ambok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki mung mantuk-mantuk wae rasa wedi. Apa? Apa 200? Aduh ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ora Pras? Ora. Tep swidak, swidak. Swidak nek ora payu ndun kene ya, Bu. 200 ning nirake cengkokku lho. Sing endi? Ayo kingko. Lingser yang lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Lingsem yang kemutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku napase cekak e. Ayo, wis ora urusan aku pokoke gremi. Lingsem yen kemutan. Dipedhot sithik ra kowe? Ora, mung pedhot sithik kagol kowe. Aku ora iso nek dawa-dawa. Amang. Sithik ta? Gah. Sithik. Mah ku senengane kok meksa ta. Lah aku ora tekan nek sakono. Tekan wae kok. Lho. Ya kada muni tekan wae. Lingsem yen kemutan. Salah, salah. Lingsem yen kemutan. Aku sik mandek ora apa-apa. Tapi sama Uri. Kowe nek kowe aja mandek nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Woi, kurang ajar to meluk dalang kok. Hei. Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ah iya ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasah baleni? Ora, aku. Eh, aku mandek ning kok. Butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak keruk wedi, gak. Ayo. Kok keruk wedi? Lah aku sadurunge tadi jinan rak keruk wedi kali progo kae. Oh. Karo sing lanang.
sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah Tatin sing nyemplung, Tatin sing larang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhewe nengah meneh kerubiu, kerubiu. Kaya yuyu kakang. Ombake dadi gedhe banget ta ya awake semono to. Kerubiu, kerubiu. Terus nyilem blupu-blupu-blupu. Sedelok kae munggah wis nggo wedi nang sirahne kae gua. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo, Tin? Ajeng gawe kamar e, Pak. Mesake gawe kamar e kok. Mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Grobyo. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun, mengke ndak ilang. Kok ilang? Adikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek Tatin ra tanpa iso kesilem, lho nyilem mung ngerkoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora apa-apa. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Si dong kuwi mau. Ayo. Gah. Iki lho tak cepake. Moga. Ning rasane kok ndak malah tekan dindingku ayu maju ya. Pak, Pak, pundi, Pak? Ngene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Sik kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning iso apa-apa tak ikhlase wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu tambanjen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltrut. Ana meneng sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah? Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane ngopo ngono? Mergane ngopo? Nyatuti ndekku barang. Dadine aku meli duwe mobil kae iki. Adine aku kuwalat kok. Lama. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkelna. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catuti iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi ya wis tak tebus. Ya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatut yo. Jenengan dadi celeng bareng to? Nyerongga cengelmu. Lah, mau muni piye? Ndak tak serongga piye kene. Panisa nyilem. Aku iso ya rasane mbok serongot. Langkung. Tak kira nek tukang celeng kon jatilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasane jalu-jaluan duit. Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange didanono. Ngapa ta? Arepmu aku wis ora omong werna-werna. Ya ben ta apa-apa. Seneng tanganku ra entuk bali. Wah, lah ciroko iki. Oh, kurang cepet sing siji gano, kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Sampe tuku apa tak apa ya. Dilebokke kas. Lu nyeleng? Ora ana nek kas ijan. Oh, datang mantuk-mantuk e. Ayo suara kok. Ora ana wong nyuara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hey. Ya. Mutan. Neno neno. Neno neno. Sah sesawangan kok. Hah? Sesawangan. Kelampahan. Kelampahan. Pak, ketik sapa e? Chat sapa e? Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi kudu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Ah jelas kok ya. Pak aku ora ya. Wong iki nek meneng iki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meneng. 100 sing disawu. Akhire pendak dina cerewet wis ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus.
Terusan lanjut itu. Pancen sindone terus tak bajing-bajinge ya ngene. Timbuk kamu. Bajing moto ndas warna-warna. Ha iya, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ha iya terus.